Ikonos kawula Gusti. Ibu kalingkane aku lumaku samu siji sing mbok wanti-wanti nuhoni ulangane agami saben wayah sujud ibu mesti ngelingake Isa subuh luhur ngasar lan maghrib amargi iku kewajibane kawula Gusti Allah. Saben wayah lingsir wengi ibu uga tansah ngelingake sab kalimah rong kalimah aku kudu maca Al-Qur'an kitab suci agamaku. Aduh, ayo tentrem saben ibu ngelingake sekabehane ananging saiki ibu wis ora bisa ngelingake aku maneh. Gusti Allah luwih gemati tinimbang aku. Ya, gemati marang ibu. Saben Kemis sore aku mau bisa ndedonga ana ing pasaryaning ibu. Mugi ibu tansah pinaringan kepenak ana ing alam kubur sabanjure sesuk kumpul maneh ana ing swargane Gusti Allah. Bantut 6 Desember 2020. Matur nuwun. Sampai